Assalamualaikum bocah-bocah. Piye kabare dina iki? Muga-muga isih tetep semangat yen sinau nggih. Balik maneh ing pelajaran basa Jawa kelas 4, ulangan 6. Babagan sing bakal kita bahas yaiku aksara Jawa. Simak video sak lengkape bareng karo Ustazah. Bocah-bocah isih eling apa ora? Minggu wingi kita wis sinau babagan aksara Jawa. Sandangan swara, sandangan panyi gegwanda, lan sandangan wyanjana. Saiki kita bakal sinau panulise ukara mawa aksara Jawa, penulisan kalimat di dalam aksara Jawa. Panulise ukara iku prayogane nggunakake tanda pawacan utawa tanda baca. Tanda pawacan ing aksara Jawa kang diarani padha. Wujude padha kang asring digunakake yaiku penulisan kalimat sebaiknya menggunakan tanda baca. Tanda baca di dalam aksara Jawa yang disebut dengan padha. Wujud dari padha yang sering digunakan yaitu nomor 1, padha adeg-adeg. Manggon ing wiwitan ukara gunane kanggo nulis bab anyar. Nomor 1, padha adeg-adeg berada di depan kalimat digunakan untuk menulis bab baru. Tulodo. Cita-citaku dadi polisi. Nah, pada awal kalimat tersebut terdapat tanda baca padha adeg-adeg. Nomor 2, padha lingsa. Gunane kanggo tanda koma. Yang nomor 2, padha lingsa. Gunanya sebagai tanda koma. Tulodo. Aku tuku buku, topi, uga tas. Di dalam kalimat tersebut terdapat tanda koma setelah kata buku dan topi. Nomor 3, padha lungsi, gunane kanggo tanda titik. Nomor 3, padha lungsi, gunanya sebagai tanda titik. Tulodo. Ibu lagi gerah waja. Pada akhir kalimat tersebut terdapat tanda padha lungsi, gunanya sebagai tanda titik. Nomor 4 yaiku pangkon lan padha lingsa. Panggonane bisa kanggo tanda titik menawa ing pungkasane ukara ana paten pangkon. Yang nomor 4, pangkon dan padha lingsa. Gunanya sebagai tanda titik. Misalnya di akhir kalimat terdapat huruf mati pangkon. Tulodo. Budi lara weteng, dene Siti lara panas. Nah, pada kalimat tersebut terdapat aksara Jawa so yang dipangkon jadi aksara S dan ditambahi tanda baca padha lingsa yang gunanya sebagai tanda titik. Nomor 5, padha pangkat. Gunane kanggo nulis tanda titik loro lan tanda petik tumrap ukara langsung. Yang nomor 5, padha pangkat. Gunanya sebagai menulis tanda titik 2 dan tanda petik di dalam kalimat langsung. Tulodone: A. Bocah sing ora teka kayata titik loro Budi, Bayu, lan Siti. B. Hari ngomong, tanda petik, aku duwe buku 5, titik, tanda petik. Nah, bocah-bocah iku mau panulise ukara mawa aksara Jawa, penulisan kalimat di dalam aksara Jawa dan tanda bacanya. Sampai ning kene sinaune dina iki. Muga-muga apa sing disinauni bermanfaat kanggo kita. Ustazah akhiri, matur nuwun. Wassalamualaikum.